akhirnya ya nemplek juga. Akhirnya suwi-suwi dijarkan nemplek karepe dhewe. Ah, biasanya sing jual mahal ki sing wedok lho, ki sing lanang iki. Wah, kurang agresif. Mboten kulino soalnya Pak. Loh, mulane dikulinake. Tapi Mas Ardi ki kehebatane ki wis enek pirang-pirang tahun ketemu wis peng piro-piro duet, tapi tetap menjaga sikap. Betul. Dia tidak pansos. Ya itu. Ya, dia baiknya tetap menjaga attitude. Iya, menjaga attitude. Bagus sekali. Masih arep sampean peksa-peksa kon ngene kon piye kon ngene. Dia tetap tidak mau. Masalahnya bukan mukrimnya ya lah. Ya ora masalahnya ning dhuwur panggung iki. Coba ning isor ya. Apa arti iki diucap cak lemar-lemar ning asine menjaga kuwi mau ya kan ya. Menjaga attitude, tidak mau terus mak-mek sembarangan mak-mek kok nggarai tambah dihujat. Mas Ardi kok dikira laki-laki yang tidak berwibawa. Betul. Wes Joko kepribadianmu. Turuno kaya Mbak Gareng. Apa? Pendak wong wedok kabeh-kabeh dimak-mek. Ya obi yo. Ngono kon nyontoh sampeyan. Oh, wong wedok sing nuruti aku kok ya Di. Lepas pamane nyonyae sampean ndak streaming paling ya wis godani wedok-wedok. Iki mau streaming to, malah sampean malah ngomong bosen ngomong ning gone sinden-sinden. Oh, yen bengi bojoku ora streaming kok. HP-ne tak dol. Mau pamun des sijine apa lagune saka Pak Mas Andrimu? Lagunya apa? Oh, aku Sinarengan. Oh, iya. Arti apa tadi? Apa betul? Apa ya? Iya. Tapi lagi iki lho tukang peke kok kon nyanyi. Biasanya tukang peke iki ngantuke nomor 1. Ayo. Ya, Sinarengan. Karyane siapa tadi? Deni Caknan. Kinarto Sabdo. Itu. Kayak sareng jagung. Saiki diakoni wong lagu-lagu kok. Lah iya. Sinarengan, monggo. Mengaturaken pamit saking Mas Andri dan keluarga, Mbak Popi, ya Mbak Retno, Mas Bambang. Ya, keluarga diaturke diutamakan sing duwe omah ya Mas Gareng ya. Betul. Ya, nyatane yo nyawer kok. Nggih, niki kagem ingkang kagungan kersa ugi masyarakat ing mriki. Sinarengan dening Mas Ardi binti Niken. Ardi Caknan dan juga Niken Bonita. Ya, Muhammad Ardi Caknan ya. Ayo, Sinarengan, yuk mangga ya. Terima kasih, Pak. Nggih. Anu Mak Dik, genduk nikan gendaren sik sedina untuk minum. Yuk, kita leren. Leren kono boleh. Meneh. Kono taluru golek-golek kopi sik kono. Walah terus bareng gelem ora tau pisah. Oh lho kaya dialteko kelet. Diculkan ya, tolong diculkan. Mbok ning ndi? Hah? Aku mbok ning ndi? Ning kono. Lah ini ndak kamu col-colkan loh. Wes, kowe karo Niken delok wae. Ayo bali karo peke ngene. Kuwi pancen bawaane kaya ngono kuwi Mas Gareng. Nggih. Nek jenenge watak ki nek gawan karo lahir to. Iya. Gak watak kuwi nek watuk gampang ditambani diopatine, nek watak kuwi gawan lahir. Ya kalau tidak begitu bukan arti. Betul. Mulai ya dimaklumi. Ora seneng pansos disuting ya ora seneng. Ini ya ngono kuwi sepi wong karo rame wong ya padha wae to. Wong sepi wong luwih ganas wae. Modele bocah ya ora pencilaan. Bocah ya semeneng ngono kuwi. Alusan. Kaya nom-nom aku. Ya saiki sinden-sindenku ayo ditajakke gentino. Iki ngopo iki? Ya. Wah. Ana Mbak Cungpe, ana Mayang, ana Okva Lika. Ya. Ya. Wong ngiyok nong. Disupati cara Bali so. Ayo, mari berdiri yo. Simunia nek musuh sinden-sinden ku telu iki suarane kaya lampor kabeh Pak Dik. Ayo ora wani aku yen iki lagi Cungpe tok wae aku kalah kok. Demene tambah caluru iki. Lah iya. Ning ya orang itu pembawaannya sendiri-sendiri aja dipaidu. Ya ora beda kaya mau Niken ditepungke. Saiki tepungke jenengmu sapa, Nduk?
Kula Pak De. Lah iki lho ngenomke wong ora babeh-babeh. Iki Pak De. Jenengmu Pak De. sapa? Kula Mayang Anjarsari saking Blora. Oh. Mireng mboten? Kula Mayang Anjarsari saking Blora. Aku ra budek. Gak ta? Menawa kok. Iki ketoke rusak terah ya bocah iki ya. Mboke ngundang aku Pak De. Mboke ngundang aku Pak De. Lah iya. Oh, berarti Mbah ya? Mbah Mayang Dalam. Pambluro. Nggih. Ya iki tak tepoke neh. Oh ala iki rada teji iki. Nah, sing perawan ya karek sitok kuwi, Mas. Iki. Heeh. Wah. Perawan di sarang penyamun ya iki. Jare sapa? Apa? Iri. Aja ngono kok. Kae Mas, sing wis tatu aran kerajaan diam. Jogo. Wong senengan. Wah, jenengmu sapa? Nggih, nami kula Okfa. Okpa. Nggih. Bocah ngendi, Nduk? Kula Surabaya. Surabaya. Okpa. Nggih. Mayang Okpa. Wis ngonoan ki rasa tepung nggih. Ya Wis jenenge Raden. sia-sia seneng. Wis jenenge Ya ada Raden. sia-sia. Wong tetep kancaku tetep tak belani yo. Gegamblokan lho kuwi lho Pak De. So. Hoi. Hah? Ya budek. Oh, budek tenan. Budek. Budek. Sing metu dudu suarane napase tok ngosos lho. Lah wong seksi kono kuwi kok Pak De. Ora seksi kuwi, bocor halus. Jenengmu sapa? Jumpe. Cupe. Oh. Wah cantik. Jumpe. Cupe. Dek Retno. Retno. Alah anake manto. Kenapa sih kamu kalau kesini bawa orang-orang tua gitu sih? Oh, Ora ana wong tua, ora ana kuwi. Tapi kan aku nggak suka kalau kamu nyebut-nyebut orang tua di sini. Lho yen pancen wong tuamu ora mbok senengi pateni wae. Wong tua kok ora seneng, wong ki marga kok ora seneng. Omahmu ngendi? Purwodadi. Wah atos sih. Suarane atos mbok Purwodadi, Mas. Ora iso. Biar ora kowe. Ora iso halus tenang. Ora iso. Syukur. Ayo lho. Dadi godhong moh nyuwek. Dadi banyu moh cewok. Nyawuk. Nyawuk. Lah ya nggo cewok kuwi. Ditenono, dudu boloku kowe. Ora paten. Lho ora paten wong ora tatu kok paten. Pas kowe. Ditenono kowe. Tak goleki wetonmu. Tak goleki bodolanmu rambut, tak obong, tak lebokke kopi. Tak guang. Ora diombe. Ben piye? Ora diombe gila iki lho Mas. Bodolan rambut diobong kok diombe. Wow, omongane atos. Iki ana pamundhut podang kuning songo kidul. Terus rondo gatungan. Apa? Joko Melarat. Wis kok podang kuning kok, Pak. Oh, wis ta podang kuning. Dalah lali. Iki ya tuwa dalange. Iya, heeh. Ya ampun aku. Aku seneng. Aku ki ora kok ora kelingan ki ora aku maca nguran. Aku wis podang kuning lek wis sing nembang lak niken. Lah saiki do nembang apa Cahayu Ayu, cantik-cantiknya Indonesia. Bojo aras Indonesia. Kula aja gawa sijen ayu-ayu. Ngapa? Sing tuwek-tuwek wis iso diapusi. Dingaren kok ngelem dhewe ya, Coy. Lah iya, biasane Wanda tok sing dilem. Lah cangkem. Si Wanda tok. Saiki lek nek Wanda. Nembang apa? Manut iki mau pandute pirang-pirang semua pilih ndi? Nek podang kuning kan wis genduk niken mau. Nah, saiki apa cah telu. Nah, ini juga satu kesatuan yang utuh. Besok ya bablas yang Gresik bareng-bareng. Besok sudah bareng ora kan? Sudah bareng ora? Ora. Arep nyater besok. Aja bareng ki. Wong rusak kabeh iki. Sapa sing nyanyi iki? Tak opahi. Mo aku nek iki. Kok dikeroyok karo. Iya ya engko tak bagi tisu siji-siji. Ayo lagune apa, Nduk? Tak kira snack. Kawitan ning Sinawang nggih, Pak. Oh iya wis sak karepmu. Poro jenengan. Ora roh aku bocah lagu-lagu. Aku manut karo sing generasi Gen Z.
Yo lagune sakarmu. Ya, nah, ya. Kutang kuning wis diaturke kok. Monggo, Mus. Terima kasih sinden-sinden Dwi Selaras Indonesia yang selalu aku cintai dan aku sayangi. Dan wong telu ya ngebaki panggung ya. Lah iya. Iki sik telu saurung ini kan. Oh, Ana Budewi, ana Dita, ana Wiwi iki urung tampil. oh, ayan iki wis bakokan kabeh iki. Iki senior iki. Ayo ayo sing Ya, sempat musik ya. Ya, kaya omah. Nah, Ini jadi dia. semeneng ya. Wah, iki senior iki. Ah, Kepala suku. ya. Pokoke iki grup Dasawisma. Lantongan kabeh iki. Lagune cara Banyuwangen Pak Digareng. Ketok. Gerajakan Banyuwangen ning garap musik gamelane ngetutke musike. Oke. Ana sing mundhut lagon saking penggemar berat Pak Dwi Cokangko. Nah, nggih, Mbah nuwun. Sing sampun kepareng rawuh seping dalu Bapak nggih nderek mirsani nyuwun gerajakan Banyuwangi. Nggih. Salam rahayu sedaya. Mugi-mugi nggih Ketua Paguyuban Pelaku Seni Kabupaten Nganjuk kula dateng pinging panggung matur suwun. Pak Marsito kula atur lagun Banyuwangenan. Ya, ya sapa meneh. Menika assalamualaikum kula Iwan Pak. Alhamdulillah wungon jenengan malih dateng Nganjuk. Nggih, desa Balung Gebang nggih. Nyuwun tembang kuwi nggih. Ya iki gerajakan Banyuwangi. Mugi Pak Kangko enggal pinaringan sehat waras. Amin. Nggih. Nah, isih ana isih iki Joko Kedung Malang. Apa ruga monitor ruga. Assalamualaikum nggih. Kula Fauji saking SMKN 1 Tanjung Anom. Alhamdulillah wungon nderek jenengan nyuwun lagon Caping Gunung. Nggih kalian gerajaken Banyuwangi nggih Bapak Gagu Wiyono. Heru matur sembah nuwun. Nggih. Yo dipunaturaken monggo para kanca musik dan gamelan. Yuk. Gerajakan Banyuwangi. Yo. Nah, kagem para pamirsa wayang kulit no. Ya heeh. Awake dhewe keletan sewengi sesuk neng Gresik. Terus malam minggu tanggal 30 ana Bungur Sukamara Nganjuk. Ya. Bawa nawa kersa rawuh meneh. Lakone Petruk dadi ratu. Wah ya. Wis sing tuwek wis. Wes. Saya ganti genduk nih Ken Salindri. Balike sing Balik meneh. Nah, parin blantik kambing bisa Pokak, bisa Klagen, Kecamatan Rejoso, nyuwun lagon Blitar. Nah, nggih. Dan terus ayo no Niken Salindri satu lagu lagi ya sangatur nyopo maknun karo genduk Cahayu saged diri ngayakke gitar cedak. nah sing aku gamelan ya oke nganggo musik ya oke manut karo anak wedok Apa Dok? Ya, niku mawon campur mawon gamelan kali musik. Oh gamelan campur siap. Apa lagune nak? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Lah iya, aku menjane arep muni ngono mon dhisik. Kusuma Wijaya. Kudu kuwi. Yes. Kurang gaul mbahmu kurang gaul kan iki. Mare ketuan ya dadine. Lah iya. Ya tetep njaluk gamelan plus musik iki swara dhuwur ya kuat nduk niki kan. Ya. Oke. Ya, makasih. Konaturaken kayak nutuk nih gelaring carito ngono ya mangga ya ini kan Pak Digareng sambung gara-gara Pak Di nengko dawuh ya nutuk nih Banjaran Narayana pamundhute menjane bapa pribadi sak keluarga ya dandanyo sekara katung